Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, iki balik neh yo ning channel Mae. Iki mang grimis-grimis, mang Mae lali. Mae mang dipeseni Mae maratuwaku amat dipeseni 6 kobar magrib kon ning ngene Mak Pah. Ngono iki mang aku lali, aku bar magrib malah duduk manis buk-bukan. Iki mang setengah 8. Aku lagi iling nek aku mang dipeseni Mae dikono ngirim Mak Pah dikono apa iki aku mah guwaginan mlaku rene guys. Terus ki petuk Mak Pah ki aku wis ning jero Mak Pah ki aku petako. Mang jane aku ki mbok kono apa leh Mak? Takon alah aku ki kosel ya, mak amang tak peseni. Kan bar tandur, walah rasane awakku koyo iki kan kena udan mang marai. Kena udan aku tak koyo adem panas ngono. Tandure terus ya. Iya, Ora enek lerene. Dino ora enek lerene. Takon mijeti. Oh berarti Mae dikon mijeti Mak Pah. Ceritane Mak Pah iki mang ki tandur terakhir ya Mak. Tandur terakhir iki wis gak enek tanduran meneh. Wis alhamdulillah enek udan iso tandur kabeh ya Mak. Mak iki nek udan parine banyune akeh. Saya Mak tak jete ya. Teng greges keselen numpuk kabeh. Mari udanan guys, walah udanan tang. Mak mana? Apa skillku? Apa sikek kanan? Ceritane Mak Pah njaluk pijet. Sambate nang karo-karoan, guys. Ngene iki lho. Pijet meh 2 minggu lho, guys. Rasa apa ora Mak Pah? Rasa apa ora? Yo krasa. Ora kaya tangane cempluk jane. Ya guys golek dhuwit, guys. Mak Pah raine wis mending ki Mak Pah. Malah anu wis Deloki belange ndi Mak Pah? Belange awas madhep rono sithik Mak. Lah, ilang. Wis malah belange Mak Pah guys. Iki dilangkas balik putih neh Mak iki Mak. Kaya kulite sing ngarep. Iya. Putih mak pahe yo ngono kae. Kan dikudungi lenem dadine kaya separo. Kadang gedeges nang. Wis diminum obat urung? Tak ombeni aku ki andalanku bodret. Dek. Bodret kae pokoke. Obat apa guys dipuangan kabeh dipombe kabeh. Aja goyang-goyang. Dombe kabeh guys. Pengen cepet mari jerene. Sirine wong-wong iki nek awak pegel sing dipijet iki koyo ngene iki lho Mak kelek apa jenenge ya entong-entong. Oh entong-entong. Gak lah entong-entong. Entong sing dienggo ngene lho ya entong-entong iki. Enak entong-entong di atasnya lagi. Apa nek nang ngisore kayak anu kuwi. Jenenge entong. Kelek wah apa. Pokoke atus sih Mak. Niki awak ya nek sing gebuk barang ya Mak maksudnya lemu tapi Kenceng. Gini kayak kiwi-kiwi ngene. Oh, kendor. Glimbior. Ya itu ya Mak Pah ya. Tak apa. Mboten bala ya Allah. Pinu enak, masyaallah. Engko terakhir nek ngene Mak, amit ya. Di- Tik terus Dipurut-purut. Terus tik. Tik karo mentek apa tangane? Ngat niku apa Dewar niku nek mijeti kula iki nek badhe diting-ting terus Diperurut. Terus mungkin rambutnya di ngoten. Coba. Oh, terus nainem. Mboten kuat. Wala de anu Kang, pijet iki rekoso lho ya. Nggih. Tenagane. Tapi yo sak jame duwike wis ketok Mak cempluk nek tandur yo Mak sedina ibaratnya setengah hari untuk 50. Lah nak pijeti sak jam untuk 50. Kadang nek wong enek wong ngesakno iki yo mikir 70 ya nek sing 100 yo enek kasihan. Paling sak jam punjul sithik ngono. Jenenge Mbah Jan. Sak jam wis suwi, Mas. Aku mraktekno ngene-ngene jare paling apa-apa tekan Pijet. diturun aku wae. Nah, iya yang pijet ki duwe jurus nih. Di Soale nek ora di Coba jurus cak, tetep iya. kesel yo Mak. Iki mang terakhir ning gone Lekdang. Mak iki atus menak. Iki. Iki apa kuwi? apa nek ngarani? Liger, apa nek ngarani? Anu laki anu tengah-tengah apa jenenge? Apa nek ngarani? Liger. Atus sih. Maksudnya halus ini lho Mak kenceng ini. Heh?
Tapi gak apa-apa Gak. maksudnya Gak ki apa-apa. alus ngene lho. Tengah ngene lho, tengah ligir. Oh, Alus, halus. apa lah ya nek ngarani ya Allah Gusti. Ya apa gligir Giring. Cara kenapa tengah-tengah ya. Mak? Lah aku ya duwe jare. Iki sing Oh iya, nek cethek ngiwonengen ku Tapi ki lho. udah halus sih. Nek cethek ngiwonengen ku Iya ya. nek ngono tapi ki halus no Mak. Mulane aku kok Bejel apa ora? gak alus ngene lho halus. kira patak lemu, ngono patak lemu iki mah jeru ngenakane. Ngenakane iki jeru. Tapi ki alus sih Mak. Kok malah jeru nek gering kan malah jeru jane. Lah kok lemu malah jeru piye? Lah anu kene cara mono kene iki lemu kene lemu tengah-tengah iki. Oh, ndekok ngono. Iki tak lemu ya Mak. Mak iki nek bangkane ngono kok lemu. Ku cek ndekok. Aku kan rodok cilik. Oh, iya. cilik. Pangelane rodok cilik. Gak apa-apa lah yang penting sehat. Iki dadi sesuk guys, mapah tandure wis Bar. bar. Dadi sesuk iki sering iso awan sore iki ning kene Mak. Nah, ning kene Mak inem kuwi. Yo, Iki terakhir yo. terakhir Mak. Wis penak. Arek ngenteni panene. Anene bar bodo ape poso sae, Bu. Mapah ngenteni Kabar panene. bodo. Bar bodo. Mapah ngenteni panene Mak apa? Iya, panen. Aku kan ngenteni nek panen. Panen yang lembur-lembur murah. Ah. Kan aku gak duwe sawah. Ya bener, aku tukang tandur, tapi gak duwe sawah dhewe. Jare sapa? Ora apa-apa Mak, ora duwe sawah tapi iso mangan ki. Alhamdulillah. Jare sapa mak beras murah lho. Iya, iya. Oh, Gak iso medun-medun ya, nah, beras. jajal kon medun 10.000 ngono lho, wis to. Walah kok Kalau langsung kayu. Seneng no. Mereka ini pas aku panen nih, 8.000. 7,5. Itu setengah. 8.000, 9.000 kok larang. Lho saiki masa Allah nembur kok 14.000. 12.000. 13.000, 14.000. Kuwi Masya lagi Allah, berasi Mak. lagi- lagi berasi. Urung tempene, Lah iya. lengone, brambange nek larang. Terus piro? Sekelo nek dienggo sedina. Mulane dikokon tandur-tandur ya mangkat. Yalah. Timbang tongo-tongo ya nem. Yo Mak, iki jelukane terus yo Mak, ngono kuwi enek ngono Jalukane kuwi. lah, tapi kan enek bare. Oh, wong tandur kan ya enek bare. Enek. Untuk duwe enek tandur tok iki terus piye? Ya, terus mendek. Terus sampai sapa Mak sing Yo. ditanduri? Enek sing ngongkon-ngongkon apa-apa ya tak nyangi nek timbang aku iso ya tak nyangi ngene pokoke. Timbang nganggur. Timbang nganggur yo. Iya, wae Tapi nek sehat. untuk duit tandur iso seneng Mak duit kan abang-abang, Jane. biru-biru. Iya. Tapi nek wis dienggo blonjo ning kene bakar yo cetis. Iya Mak. Anggere entuk dhuwit iki. Nah, iki lah tadi Bang. Tak. Yo kok sore jatahe lho, jatahe apa? Konsumsi langgar. Ya, Alhamdulillah ya Enek entuk, rezeki. ono entuk rezeki ngono. Dadi iso dienggo ngono-ngono kuwi lah pokoke. Ya dienggo kebutuhan sehari-harine. Ya enem, pino enem. Enak Bapak. Penak neh si Mak. Amit ya Mak ya. Ngono keterawang buah. Ya. Buan. Ya amit lho Mak iki. Takziah mau meninggal ya sehat kabeh. Lah iya. Aku demek sirahku ki gede. Demek sirah Mama. Kan delok Mak madhep rono Mak. Lagi asine kan kaca. Ya wah. Kata separuh dhewe sesate. Raiku mombu delok Mak ya. Lah demek ngene to. Badhe sak lapangan. Sebelah putih. Lah, Ya iya. Mak orang ngono ning gedine iki lho Mak ndang bar demek gede to. Mangke wedaan sik to ya. Mbah aku ki mari iki kok wedaan dilu. Kok terus Allahu Akbar. Ya piye? Wudu neh ngono ku lho marai. Tugase cah ya ya. Dimaklumi Mak. Lho, Ah, Mak iya. wis sepuh. Lah nek aku jek enom, aku sampe nek wis tuwa ya Udah. tetep ae ngono kuwi padha wae. Mak Pah Ndek, nome ya primadona, guys. Oh, nek ra ngono ndak pajan terkintil-kintil ya. Aku iki sing asli ki Dek, kae iki yo manja. Yo manja barang masalah aku ki. Kak, yo Dek biyen anu kulo samproan ora kadroh Oh, Kak. samproan Sampro ya. jaman biyen. Yo Jadi sampro. samproan. Yo tak alami. Kosidan. Sampro. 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 Iya padha begonku samproan. Oh alah ya. Lah saiki tuwek-tuwek malah kadroan piye jane. Tuwek-tuwek yo kadroan. Wis Kan jek berlanjut ra kadre, Mak. cek berlanjut. Jek. Pokoknya cek berlanjut iki kadroe.
mbah ora ketang mbah aku wis tuwek ngono jek ditanggokno iki mbah piye. Jirene Pak Mun Haji, sepuh gak masalah. Sing penting istiqomah. Masih diteni iki istiqomah. Soalnya istiqomah kuwi paling abot ya, Mak. Golek angel kuwi. Nglumpukno kuwi angel pok. Kadang iki wong melok iso pisan budal, pindho budal, keteluwe belum tentu. Mliyot, Abot, mliyot. Mak. Istiqomah ki abot. Istiqomah. Dik iki piye lah, Dik? Wis tuwek yo. Cara kaya roti pan. Nek iso yo istiqomah ngono nek roti pan. Ngene. Iso lawatan. Ngene. Nek kene udur, nek kene apa ya menyango ngono nek. Soale Ustate ngono. Mak jere lek ono iki anu yo, Mak. Ora ketang Ngrungokno. sepenting ngono ki. Nekani Iya. Kuwi kok wis entuk ganjaran. pahala dhewe. Teklu kakak tami mbek ngrungokno. Krungu. Hadir ra ketanen kono turu-turu pahalane padha. Aku ki nganu, Mak. Angger makna selawatan kok turu tak syuting ning ngarepe. Wetok ki lho, guys, ngono. Ngoweh, weh ngiler. Aku nek mau setu yo ora menyang iki. Walah. Yo dene ke. Greges mari kok kepiuran yo panas, tanduri panas. Lah enek desel muni kok atik desel iki ora kok kali kok sumur. Walah. Kok ngono kuwi lho kok apa nang Sibel. Sibel. Walah kan buning. Aduh guwebyur. Walah barang ngono. Walah ya Allah ngantek sore iki kating greges. Makane tak Panas mbok gebyur. Tapi suweger, Pak. Ngono. Ya Suweger seger. aja. Walah ya terus sehat neh ngono, tuwandir sehat neh. Barang wis sore peteteren dadi kating greges awake. Kesam. Oh, iya ya. Jane tak awan aja panas yo aja digebyur kuwi. Kating greges sing penting iso diluk ta mari. Ngono ki jil enteng anu esuk ngono yo. Anggere digo turu yo, rono yo enteng yo anggere diceluk yo wis jrantaneh jute. Tapi Bar nganu subuh anggo pas salat subuh yo wis jrantaneh. tarahe anu, Mak, apa jenenge energi, lho, Mak, energi awake dhewe iki seger nek tangi turu ya, Mak. Kuwi ketek jenggirat ngono. Kok nek wis mulai jam 10, jam 11 rada layu. Aku paling gak subuh jam 5. Saiki jam 5 wis padang, Mak. Lah iya. Enteng Piye iki? neh ngono. Jam 5:05 aduh. Angger jam setengah 4 iki aku ki ya jam 3 lah pokoke. Jam 3 ki yo masakke lah jenenge ape ditinggal ya lah Pak engko piye. Iya. Tak masakno engko bareng kami subuh pokoke angger kono wis adzan ki langsung subuh. Bar subuh Mbah, kan goreng cilok, tempe. makan. Ambek sambel. Wis pokoke sak Saenake. Aku angger tangi, Mak. Ora Setengah protes 5 anak. kurang. Jam Bojoku 4 gak protes tak olah napa ae. aku angger jam 4 tangi, jam 4:22. Kok enek suara tak buka langsung suarane Mak Pah. Mak Pah wis ngenteni ning emperan iki sing digo kene jagung. Wis ning kono. Wis, Nomor 1 iki Mak Pah. sok meneh. Nek gak ngono bokne bayang pawon iki Mak Cok. Lah iya. Bok, Mak Pah lho. Iki sapa? Tak kira iki sapa ngono Mak dadak Mak Pah wis Ya kuwi tangi jam 3 apa jam piro? Jam 2 apa jam 3 kuwi. Jam 3. marahi mang lho. Rok Duwe anu. abange. Lah ya duwe tanggungan. Ya. Kuwi, Mak. Mulih tok abang-abang. Kuwi tok cara ijo-ijo, mono ngono. nganu ya Mak, kuwi cara duwike dikekno sarunge tandur. Walah marah semangat. Ora semangat. Wis semangate ya bar terus Nampa. bar nampa kuwi semangat. Ngene iki yo wis nganggur iki wis pengangguran pokoke iki wis. Ora apa-apa Mak. Sesuk melok aku ngonten ya Mak. Nganggur total. Ben ora ngantuk. Piye digo adoh piye nem? Ditempakno montor ngono ya Mak ya. Wong kowe ngoncekno kuwi gak ngoncekno ki ngono. Mari iki lho Mak, cik iki lho, lek bareng ngopeni iki lho. Kok jak konten cek ngamen taman nyanyi nyong teng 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 kok piye. Engko bar iki nganu Mak. Guys mak goprak. Ngombe obat. Terus tak ambil obat. Bu, sing gasi aja dolanan HP ae. Lah saiki wong HP iso. Alah saiki ya. Tapi nutul apa-apa gak iso. Isite yo delok YouTube tok tul nek YouTube kan mak tul ngono langsung metu. Nah, TikTok kok ya tul deh. Ya TikTok ya tul ya langsung. Nek kon ngetik
WA. Ngene-ngene WA pokoke ala ora iso. Telepon iso. Nek telepon kan anek Anune gambare. Nek gambare ngono betul ngono iso. Mapah iki diwarai apa kuwi kayak data dipateni apa dinyalok diwarai kadang nek tak telepone memanggil ping 3 nek matan langsung berdering nek matan. Nah iya. Mbah piye. Kadari, Pak. Kok iso mateni data wae? Nek mata ra iso. Kan diwarai. Benak wis. Nek mata lah. Udan mak udan terus. Gak usah mbok pateni datane. Pamitan. Iya iya. Ya sedang. Wes guys yo iki udan wis udan iki udan terus delok iki make pimisiti mak apa iki wis dawa yo. Wes Wis ngono tak penak. akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.